Sing ngerti, sing ngerti, seratenannya aku. Oh, masih ini. Akhirnya segini lagi. Pak Ron, saya mau toilet pun sih, Pak. Saya mau tomat. Pipi, saya mau tomat. Kau terus ngaku, ambil. Bos kebelet banget, tau tak aja, tau. Ayo, Yanti. Mara, mara, mara. Ambil. Mas, aku coba enggak nama kue. Mas, gue bintik, no. Aku tahu, Mas, ini yang ngelola. Pengennya nang kaya ya, tak tuntung tekan toilet. Aku kejek terus sempet nang jalan. Terima kasih, lagu banyak sekali. Mas, apa Mas Engko jaluk lagu Cendol Jawa. Mas, tadi Mas siapa? Mas Indra ya? Mas Indra minta apa? Banyu Langit. Oke. Oh, Banyulangi. Water Sky. Oke, oke. Nanti Banyulangi ceritanya siapa? Di Cirebon. Aduh, kamu bodoh ya. Terus siapa Mas? Banyulangi itu ceritanya Gusti Allah. Lagu tak kau nih kepi. Nek sair lagu Banyulangi, segaya Mas di Cirebon. Nek Banyulangi segaya siapa? Gusti Allah. Nah, pinter. Nek rodo aku tak takon. Piye? Kenapa kok Gunung Merapi kuwi ana lor mapane? Mas, kuwi lek tak geografis. Itu sudah menjadi bahasa IPS geografis. Nek sing kidul ki mesti sing dijenengi pantai. Oh. Itu sudah main apa Gunung Merapi kok mapane ning lor? Mergane Mas, mergane kuwi nang kidul. Saking pintere nanti IQ-ne dhuwur. Aku takon. Nek ibu-ibu keluarga saking Surakarta dandanane rapi, sopan, cantik, ngagem kerudung. Kenapa? Beliau-beliau kok ngagem kerudung? Mergane kondangan. Kondangane sopan, Mas. Sopan. Salah. Terus mergane duwe. Nek ora duwe arep kondangan, jarang nggo kerudung. Mas, aku tak tahu mikir Mas. Iki jane lek goblok aku mau sama Mas. Mas Dejo. Aku tak takon. Iya, dia ngerti, kowe ngerti. Kowe cerita nang masjid terang. Iya, iya. Kenapa wong adzan nang masjid ka mesti mripate merem karo nutup kuping? Lha ya nyusuk. Nang kusuk. Kusuk, Mas. Iki dolet nang alam dunia rong suwe. Kenapa petugas utawa sing do adzan iki kok mesti mripate merem terus sing ditutup kok kupinge kenapa? Ben kusuk ora keganggu rame. Salah. Kudune nek sing ditutup rame ne ra iso muni. Yo po. Ora muni. Ora iso kuping-kuping karo merem. Saiki mangkat rame ne. Nek ngomong. Halo. Halo. Kamu nek tak tutup rame ne. Kamu nih, mulane kue kan ngerti pite, ngerti loh Mas pite, ngerti loh. Pite wedok babon yang ketelanan jago, nek jago kan pluruk, jago pluruknya melek apa merem, ya udah ngerti. Oh ya jadi nek mulai ada suara ki, ya mesti melek ya Mas, mesti anu. Jago pluruk kan melek apa merem? Jago pluruk kurang ngerti, jago pluruk merem loh Mas, merem. Jago kluruk kuwi kuku ruyuk. Ora neng kok jago kluruk melek. Ora neng. Sebabe ngopo kok jago kluruk kae nek kluruk remes? Ayo mergane duwe mata. Salah. Terus mergane wis apal sak iki. Dadi mergane rampung. Iya. Kok kok yo pinter kabur. Lah aku tak takon. Yeah. Kenapa bapak ibu ki nek do mlaku tindak-tindak kenapa kok astane tangane lembian? Lho, kuwi ben keseimbangan lho Mas. Salah. Berirama. Salah. Lah opo Mas? Kenapa bapak ibu nek tindak-tindak kok do lembian? Mergane mergo katokan. Nek ora katokan ora iso lembian. Mergo nggo nutupi. Oh, ya kuwi. Mergane ngopo bapak ibu nek mlaku kok ngene? Mergo katokan. Salah. Lah terus mergo katok ono kolore. Katok ana nang kolore. Saya tak takon. Pusate kemringet kuwi lek adem ono ning endi? Yo diiki pusate. Pusate nang awak. Awak.
do Petro. Nek muni jenenge Adem ora mungkin yo rene iki pasang ngene. Nek wong jenenge Adem iki mesti ngene. Kok kuwi Adem? Berarti pusate Adem neng kono. Nek pusate Sumuk neng ndi ngerti ra kowe? Oh yo nek Sumuk sama. Sama. Pusat Sumuk kuwi neng Gor Dito. Tontonan aku naik kipasak mesti gini orang ini bawa buang kepanasan kok ini jadi pusat semua tuh di sini pusat Adem di sini kita pinter tenang pinter tak urusi telat pinter bisa salamin ngomong kentang-kentang budek kok pinter? Iya telak titik jenengi lencong telak sapi jenengi lencong telak pedos jenengi serain presiden Australia jenengi orang ngerti aku orang ngerti? Orang berarti gue Petro ngerti ini mau babakan pertelekan lah gue tak takon nek telak titik karo sate nanti lah yuk enak sate malah gue parah gue gue tuh ngamani telak ngerti rasa aneh gak ngerti nek telak pite karo kesi atau sedih ya atau sesini ya lah malah gue dolanan kan cici ima aku banyu langit requestnya Mas Mandan ya katur konco-konco matur nuwun donga pangestunipun nggih keluarga juga aki watengan mriki tangga teparo ngapunten ben saged nyebut setunggal ingkang baken nyawijinipun wedal dalu menika konco-konco monggo katur dados Thank you.
Oh,